Kira-kira wani apa ora? Wani aku ah. Kono wani ora? Wani to ora kowe? Acak-acak ra wani kertas Ora wani yo acak-acak nek kowe ah. Dewe malah. Ayo. Ayo. Tak doni kapok iku. Kene orang perang arek. Aja gaduh. Artisnya kok motornya mau Total ngablok tenan. Total tenanan iki. Kok dene karo kabeh. Kamu iki. Masuk. Jadi musuh. Mana bau kowe? Mana? Asal kamu wedi kan kowe. Apa mila apa? Kata minyak. Apa ora wong? wani ora? Wani. Nah, ora wani setuwe maju. Kowe ora wani, kowe iki maju. Oh,
Bos rosok. Pedus. Siapa pedus? Aja kowe, mau ora level. Ayo. Awas, awas. Awas. Rai awas, awas. Awas, ae. Iki galak men lek. Rai awas. Tukak murpat dulu. Iki galak men nek setrum malah. Sadar. Goblok piye? Lagi sadar musuh lho. Musuh bebas ah. Bebas musuh. Bebas. Bebas. Nek sadar bebas. Bebas. Supaya bebas. Kene bayar maka aku lho. Bayar apa piro? Bayar piro? Bayar piro sih? 120. 120. Yo, jak aku. Padha. 120. Separuhku. Sama. 120. Mesti lho. Akeh aku. Piro? 14.000. Mudah 120 karo 14.000 akeh ndi? 14.000 ah. Duwe karo iki. Ndek bani sekolah apa ora? Cuk, reksional ta apa lho? Sekolahku 14 sing karo 120 akeh ndi? 120 mau sedina. 14.000 telung sasi nyuk. Mudeng to ora? Tuwa hula-hula iku apa? Hula-hula iku. Sedina 15.120. 14.000 sesasi piro itu? Hitung ah. Piro? 1 juta pantangan. Lah, keliru kowe. Keliru. Keliru. Ada sing 120. Ora iso. Kowe sesasi 14.000. Yo. 120 sedina tok. Lah sedina ping 30 dina piro? Ora 30 dina, pisan tok. Berarti ra main neh. Ora main ah. Jare. Jebul ke boyo mata mletek. Mletek ben total pitik.
Idone malah pe. Awak koyo direm ngono. Awak kok direm bojone ayu. Bojone ayu. Piye? Ula piye? Kowe prei kok tak duwe aku. Bisa enggak guys? Bisa. Dapat. Nane prei 3 dino tak duwe aku kowe. Tambah dapat nih. Berarti nane. Piye lah utang? Cil tak duwe aja tak ngopeni bojoku cil. Hah? Bos Kalimantan. Bos Kalimantan. Tira nang eta. Sisu ta apa wis. Bos Kalimantan. Nah, tak langsung ngono. Orang kirim. Apa perang? Aku nek. Orang perang loh. Bos sampai. Batok. Perang tau. Dia mati. Berapa no? Dikira kloset. Masa raya apa diteleki? Sampai tak oleh ra gelem bokoke setelah ini wong. Jangan mas. bareng lah. Ayo wi. Bentar ya. Bentar. Aja mulu telu. Piye? Parman. Kayak itu bentar lu maksudnya? Ya. Satu pengakeh lah. Ayo maju. Bentar lu adong. Iki kowe punya ada kurang. Siji. Nana bentuk tambah tak. Loro. Loro setengah. Alah. Ora. Loro. Tahu.
Ngerti yo? Iya. Orang mung cukup ngan gua atau saya balang kandeleng kulit. Sing mbok kakno pi. Ah. Ompak, blas. Aji gawe jayan kowe. Yen pancen ngono penjalamu. Malah suruh ke papan. Manjal mau dadi apa ora bakal mundur. Peperangan durung dedel kulitem. Ono tinggal ke palagan. Wong Pak Sunda. Sing mbok karepe kepiye? Aku mau sokong pelagan peperangan. Aku kalah nayur. Yo kene kok ora ngakoni kalah. Hanya iku lek papan sing jebak. Sing pantes kanggo mungkes sebelum peperangan. Ayo, yen pancen kowe sugih ndel bondoan. Sugih aji Kawijaya. Tau napa papan iki? Son! Lho kok malah cilik. Siji malah iso dadi telu. Ojo kalau celeng karo manuk. Iku rasa menek aja menek. Aku mau pateni, aku pengen bendel. Waduh. Mangan manuk wis tau. Mangan celeng sing belum tau. Waduh aku diblayu aku. Waduh. Tak bedel kok padha apa kabeh. Oh, aku mau pateni waduh. Aku bodoh kok. Mau aja aku kailo. Aku cek cilik kok. Aduh, nanti aku gini. Urang. Aku dhewe wedi kok. Sudah. Tadi asik kali jalan.